Kotang kita hadiahkan spesial buat panjenengan semua malam hari ini ya. Yuk ada Vikita Arneta featuring Mbak Solayer dan The Angels. Buat Sijah. Wujud tali sakotange rela kok bilang larang pungkasane kon ilang ning ngendi aku goleki kota pekane rokemu kuwi wujud katresnanku Dukang Mas Andom Basuki, aku ora bakal bali. Yen Gusti ngeparingake mesti bali. Tali kotang iki tak simpen